Oh, Mela, nyandi, karaoke le. Rasin dile. Cancuk lu. Cewek kule kule. Oh, mata wae ngono. Kon kabe kabe. Oh. Yo kon kabe kabe dia ke pacarmu. Kon kabe kabe dak ke Persi, cuk. Iki cewek gudeng goblok iki, Bos lo. Ati mabut, enggak sopan kon durung tak kenalno kon iku. Kok gak iso ae kuwi. Enggak, saiki aku ini lagi ono paten, Bud. Ayo coba ki sok e, Bud. Yo aku yo. Hey, yo boleh mati ning kongsi sok e, sok iki. Oh, cangkemmu takdir lu takdir. Mangkane masih ki yo takdir iki. Kon mata udah sa ngono bojoku cok kon tak plok kok. Iya, Bud. Iya bojomu. Temenan kon melo ah. Oh, enggak e, Bud. Ono promo le pizza le kon pada teman pizza kon. Oh, senangku. Spaghetti. Spaghetti. Oh, yo. Wes cocok. Wo, titik atuh. Gelem tak? Wo, pedes. Wis kawil bojone kancane ae.